Pinky Boy sedaya lho. Pinky Boy ya. Yeah. Pinky ngono kuwi ya Allah, jeneng kita lek imut-imut tenan to. Imut-imut. Lah cagem sama kamu gitu kan. Iya, heeh. Gemes-gemes gimana gitu. Iso ya. Ora nggur iso nabuh lho Mbak kanca-kanca niku. Lah terus napa? Oh, joget tayub ngene. Oh, masa ta? Oh, wayahe mah ditayubne terus nayub ning ngarepku kabeh ngono. Ora lah. Wingi. Wingi pun nak. Wingi jumeneng sik. Pripun iki? Berdiri dulu. Oh, berdiri dulu. Oke. Meluruskan otot-otot urat saraf yang tertekuk. Nggih. Apa? Apa, Mbak? Aku duwe lho wayange Pak Manohara. Wow. Wow. Ini wayangnya Pak Manohara. Tobrut. Ya ora maksudnya kan. Rupane wis serius kaya wis asapa. Wis ra kaya wis ra tedas lho kan. Ya, susunya besar. Hei. Kelok-kelok. Mlebone mlebu. Oh, wayange iki lho. Nah, ngoten malah oh. Oh, wayang. Trah yo wayang. Wayange lho, kalau mau wayange lho. Selamat pagi Wilujeng Enjing, Mbak Renjel. Nggih, selamat pagi Mas Petro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat bahagia selalu nggih. Alhamdulillah sehat bahagia. Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat, awake bahagia atine. Waras nggih pikirane? Waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, waras, saras. Nggih. Raras. Tuh. Raras. Saras. Oh, saras. Nggih. Monggo. Muji kumuka langgeng. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sakwetara ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya Letro. Heeh, Mas Petro. Heeh. Nggih. Ana ing patet songo season goro-goro intermeso gunane kanggo siji ngaturke wigatine awake dhewe tinimbalan dene ingkang angka loro ya kuwi atur panglipur katur para pamirsa sutresna budaya becik ingkang tak sinenggani wonten lokasi ugi becik ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media sing ngancani awake dhewe lek-lekan ya Dik Petruk. Dasare malam Minggu malam yang panjang. Ayo kula nate mireng kawruh wonten ing ajaran agama. Surasane piye Dik Petruk? Wong tuwa menika kagungan kewajiban angka 3. Cacah wonten 3 tumrap
anak. Kewajibane wong tua tumrap anak ana telu. Apa wae Mas Petro? Siji. Ingkang setunggal nuwun inggih menika paring nami utawi asma ingkang becik dumateng putra. Oh jenenge anak. Kuwi kewajibane wong tua tumrap anak. Ingkang angka kalih nuwun inggih menika nyekolahke putra sak dhuwur-dhuwure, memberikan memfasilitasi pendidikan marang anak supaya memberikan ruang untuk mencapai cita-citanya. Itu juga termasuk kewajiban orang tua terhadap anak. Oh, ngono. Nggih. Terus kewajibane wong tua sing terakhir angka telu nuwun inggih menika ngrabekke anak. Miwoho putra mahargya siwi ngaten nika tembunge. Oh, ngono. Ha. Dene samangke pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Suyetno ingkang sarta Ibu Hajah Siti Maimunah sampun gugur kewajibanipun tumrap putra jernyatanipun sampun paring asma ingkang sae sampun nyekolahke. Oh ngono. Heeh, nyekolahke memberikan fasilitas pendidikan karo anak. Paring asma kang becik Mbak Neila Fauziatin nyekolahke jernyatane manten putri uga wis dadi priyayi sing sukses ngasto ana ing Kementerian Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan RI Republik Indonesia. Hebat luar biasa. Terus kewajibane angka telu uga wis lunas uga wis gugur nuwun inggih punika ngrabeke karo anak. Lah yen anak wis rabi genti anak sing duwe kewajiban tumrap wong tuwa ya kuwi ngabekti lan males apa sing dadi labuh-labete wong tuwa marang anak. Senadyan to piwalese anak marang wong tuwa tetep ora bisa males babak timbang karo labuh-labete wong tuwa marang anak ning sak bisa-bisa dipunjung sak gedhe-gedhene sak kadaring lampah sak gaduking mana minangka wujud tandha bektine anak tumrap wong tuwa. Ngono. Alhamdulillah seneng bombong kawuran bungah kokong. Ya wis udu-udu pandonga mayang sak gaduke senadyan awake dhewe iki durung kena sinebut dadi dalang wis bocah dolanan mayang ngono wae. Oh iya, ning sak bisa-bisa paring panglipur dumateng kang sami rawuh jernyatanipun nggih elek-elek nggih wis nampa kapercayan. Mula digunakke kanthi bener becik. Dimanfaatke kanthi bener becik. Peluang jenenge wong pengen kondang, wong pengen laris ki kudu sedikit demi sedikit ora kena nganggo cara instan. Bener, Gong. Nek pengen dadi wong apik, seniman sing becik, dari titik ke titik ku kudu menampilkan yang maksimal. Iya. Ora benyenya-benyenye. Ayo. Mas Heru. Selamat pagi, Mirsuk Enjing, good morning. Selamat pagi. Wedah. Kurang afdol Mas Heru menawi acara pernikahan mboten medal langgam setia tuhu. Betul. Dipun bawani Sido Asih. Atur ringkang sami lenggah. Betul, lek-lekan di pagi hari. Kaben dicincin kalian Mbah Sugimin. Menika guru kula. Nggih. Kula jaman wayang masuk sekolah nggih kali Mbah Gimin niku. Nggih ta menika. Wayang kok masuk sekolah cek dieyel karo Mbak. Nggih formasine sekawan iki. Gangsal Pak Disipan. Mas Andi. Okay. Pak Gimin, Pak Supar kali Pak Gono. Pak Gono niku. Ubeng sekolah nggih niku. Durasine nggur sak jam. Awan-awan. Wah, luar biasa. Monggo Mas Heru bawanipun Sido Asih. Pamintaku Nimas Sido Rutut
tansah reruntungan ing sarina lan wa ngene alhamdulillah bengi iki pinaringan tingkas terang ya Dik Petro. Nggih. Wah, Dik iki bengi luar biasa udane. Nadyan udane ora suwe ning wah, udan keterak angin penabuh nganti jingkat kabeh sinden semelumpuk ning mburi kabeh. Ayo, ning gumunku penonton iki bengi ning Tuban iki wah nyuwun sewu tikar sing dinggo wadah bokong iso nggur dinggo ning sirah ngene tok ora mingset saka papane. Lek ngurmati karo kabudayan antusiasi apresiasine limratelake mratandani isih akeh wong sing tresnani karo wayang. Alhamdulillah. Yuk dilanjut Mas Her. Datan kinggang sarambut lamun aduh caketing ati mau isuk bubar kok Tuban kanca-kanca balik nganjuk aku mau isuk isih ana acara ketemuan karo kancaku Tuban ya setemah nginep sik ning hotel Fifth. Aku ning hotel Fifth Tuban. Sini, kamu ke sini. Aku karo kancaku ngono. Iya. Lanang kok, kanca lanang ora wedok. Terus rene. Terus. Terus ya karo mikir, wah engko bengi lakone Wisanggeni. Kamangka Wisanggeni tak itung setahun iki ping 20 ya nek. 40. Awak tak gawe piye? Tak gawe piye iki ben betul. Ah, sing pikir panggung ngono ya. Penting jalan le. Yuk lanjut Mas Her. Yen cedak tansah mulat sido asih tu favorit lakone sing bondangi ya kuwi ya Le. Siji Wisanggeni, loro Wahyu-wahyuan. Ayo. Wahyu nomor siji Wahyu katentreman kamulyan Wahyu Agung Abadi Motor. Wah, jan seneng mriko kowe anger Wahyu karo Wisanggeni. Mergo garape ya wis karo mlaku. Ya. Pindha mimi lan mintuna ayo barang nimas ana tapi wajib yuk terakhir ditelaske sido asih bab praya Yeah.
matur nuwun sampun dipun berkahi bawa sidawase. Sariyawane wis mari to Mas ya? Sudah membaik sampun. Ngono iki sariyawan ben mari piye ya tipe tipe. Ayo, menika didhawuhi Setyo Tuhu sing nyekar sinten Mas ya? Ranger Ramos. Apa rem? Ranger Rawon. Ramos siapa ya Mas? Karo jumeneng pelan-pelan nggih. Kuwi jumeneng sik. Pripun iki? Berdiri dulu. Oh, berdiri dulu. Oke. Okay. Meluruskan otot-otot urat saraf yang tertekuk. Nggih. Apa kecil? Apa, Mbak? Aku duwe lho wayange Mbak Manuhara. Wow. Wow. Ini wayangnya Mbak Manu. Tobrut. Enggak, orang maksudnya enggak. Rupanya ini serius kayak wis apa Sisra, kayak wis ratedas lho. Enggak, susunya besar. Hei! Kelok. Melbunnya. Oh, wayangnya nih kilo. Nah, ngotong malai. Oh. Wayang. Wayang lho, lho kalau mau wayang lho. Selamat pagi Wilujeng Enjing, Mbak. Rangel. Nggih, selamat pagi Mas Petro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat bahagia selalu nggih. Alhamdulillah sehat bahagia. Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat, awake bahagia atine. Waras nggih pikirane? Waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, waras, saras. Nggih. Raras. Pripun? Laras. Saras. Oh, saras. Nggih. Monggo menika ditibakaken Setyo Tuhu. Diperuntukkan untuk pernikahan berdua. Nggih. Aku kan setyo satu satu si Mas Triski Bote dan Ipan karo Fahri sepiring berdua iso captionnya sakinah mawadah warohmah yuk lanjut. Mampah tepi
nek wis ketemu kali judune rabine kula diundang lho, Mbak. Napa kula? Nggih. Nggih, tapi jenengan nggih anu lho, duki lho nggih. Lho teko. Lek ijin ah, Mas. Iya teko no. Lah sampean sore apa rabi ya ki diundang. Nggih. Pada-pada undangane ngene ya. Jenengan riyen. Eh? Jenengan riyen. Aku urung kesusu. Oh, nggih. Heeh. Bareng karo kono. Eh? Piye iki, masa bareng? Iya ndak iso teko lho modelne. Ayo ta. Ndak iso teko. Heeh. Dengar. Mesti lah konotasine Mbak Palu iki lho nek bareng ya penak. Ya apa? Apa tajane? Mangan kaya ipan nang ngene. Nek nyenggaki yo mesti konotasine departemen perjeruan. Ya. Lanjut nggih. Nggih lanjut no. Mukianto berkah ngewiti hati kamu tersa membangun bahtera rumah tangga. Amin ya robbal alamin. Yuk tak aja. Aku kan setia ngeten. Piye jane? Iki jenengan yogane kok campur
Lah iya, ana sing jegok bareng. Lah nggih, lek ngetring ketok lek kompak. Kompak. Kan napa Sanggar Seni Astrobata kan yogane nom-nom. Delon niki Pinky Boys ya lho. Pinky Boy ya. Pinky Pinky ngono kuwi ya Allah, jeneng ketok lek imut-imut tenan to. Imut-imut. Lah iki lho, cagem sama kamu gitu kan. Iya, heeh. Gemes-gemes gimana gitu. Orang guru sono nabuh lho Mbak kanca-kanca niku. Lah terus napa? Oh joget tayub ning ngene. Oh masa ta? Oh mayem mah ditayubne terus nayub ning ngarepku kabeh ora le. Wingi. Wingi mpun kok. Mpun. Oh dengi melu tayupan mung tuban. Nggih, tayupan. Oh ngono. Aku ora dijak. Oh jenengan isi kok. Iya. Ya. Kelaske. Mugianto berkahe widi hanti amang tersa Makasih Mbak Renje. Kekudangane wong tuwa Mas Gareng. Heeh. Kekudangane wong tuwa tumrap anak menika mesti nek tembunge Jawa ngandharake dadi anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Ibarate bapake upamane dalang. Kuwi anake iso ngungkulana dadi dalang sing luwih kondang. Oh ngono. Terus bapake pengusaha. Anake ya kudu iso dadi pengusaha sing luwih sukses tinimbang bapake. Kuwi mesti fitrahe bapak, fitrahe wong tuwa menerang anak kuwi mesti iso ngumpuli karo wong tuwane. Ngono. Heeh. Begitu juga sok Ibu Hajat Bapak Suyitno Kang Sarto Ibu Hajah Siti anggone natah marang putrine, natah marang anake didik gula wentah. Nuwun inggih menika Mbak Yu kula Mbak Yu Nela menika wah sarimbit kalian garwanipun sampun dados sukses sedaya menika mboten luput ora awal saka dongane wong tuwa. Sakliyane dongane karo wong tuwa, dongane Sudarmo marang anak, anake dhewe ya usahane ikhtiare uga apik uga becik. Oh ngono. Mergo ndonga tirakat karo usaha kuwi kudu imbang. Ya ta? Barate wong Jawa aja ngati ninggal Jawane jari Mas Tiar. Ngono. Wong Jawa kudu kebak ing laku lan prihatin. Mula prihatin. Kepro ndasmu ora. Kuwi lejeng enceng selamat pagi good morning Mbak Mano. Manol. Iya. Oke. Selamat pagi Mas Petru. Good morning Mbak Manos. Good morning. Iya. Apa kabar? Apik. Medhoke metu. Berdiri, Mbak. Oh, ini sudah berdiri loh. Loh. Masih bisa berdiri lah. Apa? Udah ngusuh. Oh iya. Malah kaya serenggolo. Inji ngaturaken wilujeng inji. Selamat pagi Mbak. Selamat pagi Mas Petruk, Mas Bagong, Mas Gareng. Iya. Cuman digerobokan. Inji alhamdulillah. Gerobokan. Adem nggih. Adem. Gerobokane apa? Makanan khase ke apa gerobokan? Gerobokan makanan khasnya asem-asem. Oh. Asem-asem daging. Sapi. Nggih.
Oh, sweke. Oh. Sweke itu apa ya? Kodok niku lho. Nah. Oh, kodok. Berarti nggih kodok bangkak niku nggih sakit nggih. Kodok dibumboni niku sweke. Sweke. Kodoke kodok napa nggih, Pak? Kodok bencok. Oh, iki lho ra penak. Piye-piye? Kodok banci. Sing ngomong sapa tak pateni kene iku. Irung irungmu ki wis ndelep aja kulino. Kecantikanmu itu enggak ada sepucuknya sama gue. Ya. Saku cuma menangi kowe meletek ngono lho, Mas. Iki meletek nek awakmu. Aku? Aku ngkul kok, Mas. Lho. Emas ki paling maling larang ki emas ungkul, Mas. Oh iya no. Emas meletek ya elek to, Mas. Elek. Mas. Apa sampean pengen emas ungkul? Unggulanmu. Enten ana nangko isuk. Iya. Niki penonton menghibur para. Iki mbok pilih wonten pamundutan Bapak lagune napa? Mbok pilih wonten pamundutan lagu monggo, Pak. Kerajaan Banyuwangi, J. Yeah. Alhamdulillah. Bapak sinten namine? Dalam? Oh, Bapak Radi, J. Alhamdulillah. Kang Mas Radi. Iya. Radi ngeyel. Oh, Radi ngeyel. Kerajaan. Kerajaan Banyuwangi. Mudah. Rasa dibawa ini langsung awas. Langsung no. Gaspol no. Gaspol. Monggo Mas Eru sing lanang aja, Mas. Dudu. Pitik-pitikan. Mas sing lanang. Mau pitik cilik iki. Pitik gedhe iki lho. Piye? Pitik cilik engko malah kitekan kok. Iso. Ya le ya, mam sing akeh le ben gedhe le. Mam sing akeh le. Engko nek gedhe diwarai budhe engko. Diwarai apa? Kaya sampean kae lu pitik-pitikan. Iya. Mas WA-mu lebokno WA-ku toh, Mas, Mas? Urung toh? Urung kok ya. Aku nge-statusmu yang 18 plus. Alah-alah, mau iki wis 20 plus kok malahan. Iya. Ya, engko tak jalo Pak Barok. Ayah Barok ya. Ayah Barok. Ayah Barok iki nomor bintang tamu sapa duwe? Duwe. Sing gak duwe? Sing gak duwe malah sapa? Lah karo kok guyu iki lho. Oh ya, mancing-mancing. Yo. Oh, roh aku. Ayo neng di. Rahmu roh aku. Apa? Oh ya, gak apa-apa. Yuk kerajakan. Rahmu. Begini mesti loh, mana kangen aku ki ngomong. Oh iya. Jadwalku karo Mbak Mano wis entek po. Cek enek neh ya. Alhamdulillah masih ada 20 lokasi kayaknya. Bayo, akeh men mujopo rong enek semono. Amin. Eh ora. Oke, betul. Mendino. Ditungane kok. Oh iya. Monggo Kang Mas. Ayo Heru piti-pitian lu. Oh, ala iki piti. Ayo. Oh.
suwun. Eh, si. Terakhir dong, komando sinden. Alah, berdiri semua. Berdiri semua anak-anak mami. Ayo dok, cek HP nane dok tak jauh loh iko. Dulu loh. Maksudnya HP nya jadi itu. Oh iya. Nek bocah iki lho ora apa-apa. Hei. Aja begitu. Iki loh. Mangga dok par sini. Jadi upert-upert. Ayo Cahayu, berdiri semua. Yeah. Yang perawan sebelah sini, Bah. Yang perawan sebelah sini, ayo sebelah kiri, sebelah kanan yang perawan. Yang janda sebelah kiri. Pokoknya agar di absen lah, yuk rumongso dhewe to. Nggih. Nek sampean perawan apa? Nek aku ya jelas perawan mau buntet to, Mas. Iya. Yeah. Masuk. Nggih, Pak, nggih. Yo sing musik yo. Heeh. Sing musik lagune apa? Mbok pilih wonten permintaan lagu, Bapak. Sing musik. Pro musik. Lagu maka. Lagu dangdut bisa monggo? Lintang Asmara. Oke. Okay. Lintang Asmara bagaimana permintaannya? Boleh. Oke. Okay. Suara lanange jenengan. Oke. Okay. Los. Tres. Iki tres gambarmu iki. Padha karo sutres ya, Pak Jae. Ketoke rodok piye to karo sutris iki? Aku tak. Heeh. Ah, mantan lo, Mas. Heeh. Aku tau ora dibayari karo sutris. Piye, Dres? Tapi kan manis. Wong lanang pangan manis e. Padha manis-manis e kuwi lho. Cilik kuwi lho. Sing gedhek. Yo, Lintang Asmara. Saya zeying. Pula ya seneng nak sama kita bujuk sinden aku ngono pula ya seneng tu. Wah, apa? Lah marai ungkulan lah. Lah piye? Ngono di tak artak cucuk ni pite. Jahat ya. Ketemu next time Mbak Mano. Oke, sampai jumpa lagi di tanggal 8 di Tubin. Oh iya, tanggal 8 ya karo sampai. Ya, put kaget. Sing wani misu dalang ya gur banci. Tanggal 8 kita ketemu di oke. Tuban. Di Tuban nanti kita ketemu di hotel ya. Di Fifth Hotel. Iya, yang tidak ada jedengnya itu loh. Wih, hotel apa ada jedenge? Hotel murah-murahan. Padha lanange iki maca lanang mung kuwi ta. Gimana kalau kita nanti di Hotel Merah Putih aja? Apa kuwi Hotel Merah Putih? Pom bensin. Lah, rasaku tanggal 8 wi oke, Mbak, nggo rekane. Oke. Okay. Sampeyan. Oke. Okay. Anu sing lanang sapa ya? Sapa ya? Oh, Mas Komet. Oke. Okay. Nggak, Mbak Prigel. Oke. Okay. Tentunya sama saya, tentunya. Oh iya, terima kasih ya, Mas. Di Rengel Tuban, tak okay. Tunggu. Tak tunggu balimu. Udah. Wes, ayo nutuke. Kita risak lakon, bisa geni rapi. Yo dirapi, ini bisa nanti. Yo.